bukti dipriksa lan kedah dipun penggali. Kula piyambak gumun lah kok Semar kok nganti ora sowan ki apa sebabe. Mongkatan adat ki sampun menika seminggu rasuwan ki mon telas ayamipun. Lah kok ana kedadan Semar kok ora sowan. Saiki mengkene Janaka kabeh mau mulih prayogane yen pancen jeneng sira ora rumangsa luput lan ora rumangsa paring duka marang Kakang Semar Badranaya ingsun mundhut sadurunge Sudara Werdamu kondur Semar Timbalana lan sawise ditimbali jeneng sira ingsun percaya anututana Kaki Prabu Bathara Kresna ana ngawung ora ngemuake Werkudara nanging senajan to sencaki lan sediwa kabeh para putra-putra uga tak dawuhi anyaketana ing kraton Ngawung. Jalaran ing tak jaga Kresna nggawa jitapsara yen ana tantrimane Kurawa banjur nganake sumuting banyu. Mengko ora wong bakal kailangan pusaka peparinging dewa ingkang lindung. Sidhem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa Kapraban sang Nalendra Tama mangun kaonengan lera wuwusin lera wuwusin duka cipta berbudi mandana raras